Apa Den Mas? Kesleo telake. Guyu ra iso meneng ya. Oh, jebulane Den Mas Broto duwe kanu to, saradan. Saradan sing kepiye? Nek guyu ra iso mingkem, nek guyu ra iso wis. Aja kaya ngono. Lah kula niku tresna tenan lho kalih panjenenganipun Den Mas. Tetep aku ra iso. Mbok ampun ngoten to napa panjenengan boten mesakaken kalian kula. Suminten, kowe iki isih enom. Lah Mbok iki. yo golek wong lanang liya. Lah nek sampun tresna nggih. Abdiku ana ing Kraton Agung Nusantara. Napa wonten napa? Pirang-pirang kowe milih sapa? Kula boten ajeng milih wong kula tresnane kalian panjenengan lho. Ya sing gedhe pangapuramu aku ora iso nglakoni. Alah mbok mesakake ngono lho, ana wong wedok kaya ngene kaya ora dilahapi. Wong sing jeneng aturmu wae wis kaya ngono kuwi nandhake nek suwijining wong wadon sing ora apik. Mboten lah kula Ana wong wadon kok ngendikane wis ana kaya ngene kok dirahap. Apa anggepmu kowe kuwi panganan apa piye? Lah nggih nek jenengan nyimbake kula panganan nggih kula gelem kok. Aku mau mangan. Panganan rubung laler kok dipangan. Niki dereng dirubung lho. Wis ngono kok. Kan lagi diencoki urung dirubung. Lah, dencok iki malah wis didelehi penyakit. Saya meng sedilit kok. Ora iso. Lah mbok ampun ngenten niku to Den Mas. Emoh. Sebabe ngopo ngono lho. Nek meng ora tresno ngingu suwe-suwe iso dadi tresno. Ora iso. Kowe kok wong kok ngeyel banget to. Lah nggih kula ya pun tresno kalian jenengan lho. Wis ora iso.